nek kowe karo aku templek dasare wong seni, wong budaya. Ning ana lho anake Semar sing jane asline kayane seni ning petuk blas ora iso nembang. Nek kon ngarani iso, nek kon nembang ora iso. Mana? Ini orang hutannya. Ngawur gareng ora. Iso ora, Gong? Kono do maju gareng ndak ketendang. Lho. Aming nembang kok ketendang ora. Ana nembang karo ungkang-ungkang. Ya. Iso gugur gunung mau. Iso. Coba. Ayo. Mbah. Kanca ngayahi karyaning praja kere. Kene. Ora kere. Hah? Kene. Gugur gunung. Gugur gunung bareng-bareng. Ora. Gugur gunung tandang gawe. Sayur mayur. Sayuk rukun, sayur nggo nablek raime iki wae. Ora emosi to, Rek. Ora iso iki dikandhani aja diganggu emosi. Sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo. Kok limo? Lilo lan legawa kanggo. Ora iso rasa sok nembang. Aku iki saiki lagi apal. Lurus kono, bela kono, lurus wae. Waduh. Kuwi lho. Karto sapi medhot janji. Karto sapi ora. Karto sapi medhot janji ngopo ora? Matu kono, bela kiri, lurus wae. Kartonya no medhot janji, karto marmo ora bayar. Pratandha nek piyai Mboresan Mbareng Sari umume Temanggung ki pancen asline tresna karo wayang ya, Tru. Iya. Nyatane tekan jam semene para rawuh, para lenggah ya isih akeh sing padha lenggah. Lan kowe ngerti ya, Rek, njaba kono kuwi dinahi layar. Wah. Prau layar tok. Praune ora. Layar iki supaya iso dipresani karo piyai-piyai sing ora iso mlebu ning lokasi pementasan. Waduh ayo. Nggone kaya ngene kaya Truk. Ayo, ora apa-apa. Kersane Pak Siswanto pancen kaya mengkono. Nyatane ya wis jembar, ya wis amot akeh. Ewadene sing padha misan ning jaba isih akeh. Ha iya. Mula awake dhewe ora mung kandhek tekan semene. Kudu semangat. Ya. Kudu iso ngaturake sesukan, seneng-seneng, suka-suka parisuka, mangun sukaning manah. Sembur-sembur atas sing lara dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Ya. Kanthi sarana melek bengi iki ora mung mligi nonton wayang ning uga prihatin terus. Ya, pancen ya bener wong Jawa iku kudu kebak prihatin. Bener. Wong Jawa iku kudu kebak tapa brata. Sapa sing betah melek mesti bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Mula ana tetembangan nek ora kleru suluke njeng Sunan Kalijaga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak. Lho, sapa sing melek sabar narima yaiku bagianipun. Mula wis bener. Nek piyai Jawa ki pancen piyai sing ampuh tenan. Lho kepiye to? Indonesia ki asline mungsuh luar negeri wae menang Indonesia. Ya kok? Ha iya. Padha kira ngene ra tak ngono ndak ra omong kowe. Heeh. Aku omong aku. Iya. Indonesia luwe pinter malah luar negeri. Wong luar negeri iso gawe mobil. Iso anu jenenge lawange buka dhewe. Wong Indonesia iso gawe Vespa sing iso klangsrah lemah. Iya ya kok. Nganti bane we 17. Lho. Wong luar negeri sapa gawe Vespa sing tangale nyetangi nganggo kaya nyengget pelem. Wong Indonesia iso. Wong luar negeri sapa gawe mobil anyar dinae uwuh. Wong Indonesia iso. Vespa dicantoli gombal kayak iseng kaya apa-apa. Mlaku ning dalan lho, nek ora wong cerdas jane wong disalurke ngono kuwi apik ya, Kong. Apik. Ning nek Jepang ya pancen ampuh tenan kok, Gong. Walah, ampuh nggo napa? Jepang iki luar biasa. Sing jeneng wesil dilebokke metu wis mobil. Lho. Sing dilebokke
metu wis payon. Indonesia iki kowe gumun lho. Wah. Sing jeneng janganan, mbayong, wortel, tomat dilebokke blung metu jangan bening. Weh. Ora gleleng. Heeh. Sing jeneng daging dilebokke metu anak. Ayo piye? Aja omong karo Bagong aku wegah aku. Bagong ngomongane terus tekan kono-kono. Loh, kuwi tanda-tanda apa jenenge sebagai bukti bahwasanya wong Indonesia aku dadi wong Indonesia iki aja terus merasa rendah diri. Wong kono wong pinter-pinter iso gawe mobil, kene ya iso gawe mobil, kene ya iso gawe motor. Lho. Wong luar negeri iso apa? Mesin pemotong rumput ditempelke nang pit BMX. Nek ora ana wong Indonesia ora ana. Oh iya ya, kandhane kok. Rumangsane padake wong luar negeri iso apa? Sarung dadeke kathok. Wong Indonesia iso jahitke. Ha iya. Nek kono ya nek gelem ya iso ning kuwi wis kadaluwarsa. Ora masalah kadaluwarsa karo kadaluwarsa. Nek iki antara mletik ing daya pikir. Piye yo? Takon apa wae? Wong supit kaya sing kagungan kersa iki nek ning luar negeri supit ki ora krasa. Kene luwih ora krasa. Supit saiki iki bocah ditakoni kelas pira, Dik? Bapake jeneng sapa? Mbone jeneng sapa? Wis sekolah endi nek dolan endi sok ning kali mboten ngono mboten cengengesane nanti dipun rampung bocah ndengongok wis kaya apa telot ha iya wis rapi apik kae kuwi saiki nek mbiyen ya lara tenan jamanku mbiyen ya ceneng digake talenan irisan daging kae terus ditok nganggo sing nggo ngrajang mbako kae lho Nduk wah lara banget tuh mencelat kok ngantian edan iya iki jaman semono heeh Gong kowe omong wis kesel wae ora tetep semangat padake rumangsa murah iki eneng pamundutan mundut apa mundut lelagon kaya sore mau ya urung jangkep gandeng wektune iki ngrebek ayo padha dipinangkani yo men kepenak ana sing nyuwun langgam rengu diaturake Gong apa kowe reng? Manut, kowe arep dawuh sapa? Bagong apa aku? Aku ya iso. Bagong ya terampil. Coba sing tuwa sik. Ayo sing tuwa sik. Nembang sik kok gak mati. Mati cengelmu kowe. Antil mencelat ora. Ya, tak nembang. Ya, langgam rengu. Langgam rengu sing kepareng nyekar. Sing sore mau urung nyekar, Tru. Ya. Ayo semangat, Tru, semangat. Mbak Cita. Ya. Pak. Kula Mendes mawon nggih. Apa? Mendes. Des sapa? Kuwi mau ana pamunutan Jineman Mendes to. Oh iya iya iya, ora apa-apa, Jineman Mendes. Sik, seka panjenenganing kewinanting pakurmatan. Ya, sapa iki? Tanda tangane jenenge Sirina. Sirine sapa? Ora ana tanda jenenge. Ya ora apa-apa. Langsung diaturake wae. Jineman Mendes. Mengko bar kuwi terus rengu. Rengu sing kepareng nyekar. Lah oke nek rengu kuwi iso. Ha iya. Sing angel ki temu. Golek-golekane angel tenan, Bro. Ha iya. Asem tenan. Wis digebacut dicothik dudu. Ha iya. Ya saking cilike kok ya. Rumasak gumun kuwi lho, lek golek nggon ki kok pinter lho. Ha iya ya. Kewan cilik manggone ning nggon nyelempit-nyelempit ki tengu. Ayo Jineman Mendes monggo diaturake. Mbak Cita. Gandes wesian sinawang. Wedan. Slae. Dolan. Krungu Semar metu iki mau. Sik endi? Ae mlegegek-ugek satu. Ora ya. Karya sang sripat sripin hayu sengati ciur
Lho, kok meh sithik banget. Urung ya, Gong. Iki lagi ndek-ndekan ning tengah. Wah. Ning tengah iki mandek. Heeh. Dasar lancir kuning nemu giring. Wah, kaget aku. Nek ora trampe ya ora iso lho, tak kira nek ngelokke aku dasmu. Ora ya. Dasar kuning kuning. Ama ibu. Udu. Kuwi banyu masak. Sik, balen ana sing ngarep aku kok kaya cakepamu kurang pas. Dasar lancen kene giring. Kuwi apene ora lambene cepet ora iso lho. Ya coba. Engko ora ana kalimat sing ora jelas. Kudu jelas kabeh. Yo. Dasar lancir kuning nemu giring. Wah. Dasar lancen nemu garong giring. Giring kok garong. Jangan panganane paslin wae. Ya udu. Ya sok paslin. Neno yo ternyata cer apa yo ternyata kok cer ayo karo muni ternyata iki kebacut C ternyata penak Mendes iki iya ya terus ke coba ayo newa lian lotia bisa bayar nggone iki aku kerep nembang terus. Anggere ana sing arep melu kaya melu ngono. Kudu bisa bayar. Nek meng gandul e kok tunggal. Heeh. Monggo. Mendes kenes. Kenes nenes. Nganggo rasa pes. Ora waton ganggung-ganggung. Neno gung lho nganggo ketukan. Neno gung ngono. Ning dimatke penontone akeh. Ngene ana sing turu ning gong-gong gandes luwes. Yung. Oh yung kleru ndase penonton. Kenas wah kaya kentrongane anggepe nuthuk kempul sak penake dhewe ambek siramu ki cuthuk njajal ya aja kok pengempul kok disia-sia ora turu nganti kebablasan kancane wis limbukan dhek isih turu mau kathok kolor cenanang wis wayangan awan to wis ket mau aku sik madang sik lho edan tenan yo pacaane tregel ngoji wate
biyen ya sekolah ning isi Solo dadi Jerman Mendes si Tatas. Heeh. Karang yang do sekolah ning isi Solo ki wonge pinter-pinter. Ana sing kliwat pinter barang ya ana. Heeh. Nanti ndase digubeti terus. Ndak pecah. Ha iya. Saking pintere tur nekat. Ha iya. Iya. Ayo. Ganti ki mau sing gurung iso kelakon diaturake terus. Iya. Langgam rengu, langgam rengu. Langgam rengu. Heeh. Yo sing kemarin nyekar sapa? Milih iki. Ya sapa-sapa iso nek langgam rengu ki. Rengu kok rengu. Anu sapa jenenge iki? Sapa? Ika tenggorokane lara. Heeh. Perih jare. Ha iya. Ayo kok kian mangan gorengan mbok menawa ya Gong. Kandhane sedomoke nek jeneng nyambut gawe nganggo swara iki aja sok kulino mangan gorengan. Heeh, kaya to wajan dengkulmu ki ora. Apa cukup? Ya dipaksa. Aja sok mangan gorengan, aja sok mangan sing mambu-mambu lengo ayo bareng perih lali ra nggawa obat. Ha iya. Lah ya wis piye? Aku nggawa ya Kanjeng sapa Prastiwi nggawa obat kabeh. Le deleh ngawur totoli pitik-pitik ora ngendhok. Ora nyambung. Njur ngawur. Kuwi sambungane ora nggon kono kuwi. Heeh lho, utu. Oh nekat banget. Kuwi iki nyambunge bahane kuwi nek Gareng takon karo kowe anakmu pira, Gong? 12 kok ra kabeh. Mbok kabebel. Terus bojomu kon tuku obat. Terus kowe muni obat diresak nggon-nggon. Bojoku lali ngombe, obat ora pitik, pitik ora ngendhok, bojoku manak meneh. Ngono kuwi ora. Iki mau disambungane lho. Udu. Dian aku nekat tenan ya. Ha iya. Ngawur kowe ora. Ya kepareng ngaturake sapa, Mbak? Sapa? Manfaatke. Ya kowe bae meneh, Pi, ya. Men lemu awake ora. Cah wedok kok kuru-kuru kaya ngono. Ya mikir banget lho. Mboten. Heeh. Dilelemu awake, diseneng-senengke. Bapakmu wae lemu kok. Tak ketang ming sirahe. Yo. Jumeneng. Heeh. Ha iya, heeh. Langgam rengu. Ya. Jarike bubare, Pak. Apa? Jari. Ora apa-apa, ora masalah. Jarik bubare kaya biasa ora. Jarik bubar kok bingung aki wayang iki koyo nganggo bubar kok. Heeh. Ya mangga. Wis ora apa-apa. Heeh. Ae sinden ki ya do keset-keset wis diandani rombok dibruk kon miru jarik ya ora tau do diwiru. Ha iya, apik-apike wong nyandang Jawa ki nek cara Jawa ya jarike diwiru. Ora kok malah jarike ra diwiru ning lambene do diwiru. Anggele bayarane telat terus lambene do diwiru. Diwiru cilik-cilik. Heeh. Ya mangga. Iki kok nganggo duet ora, Tru? Wis engko gampang. Gampang. Aja kuwatir. Ya, yo iki. Memanise merati pacakane mung prasaja Agi iki lho reng aku mayang ning Temanggung kok kipasku tak urupke. Sumo wae, Tru? Sumu. Ning wis adem ya pateni. Mau bar perang mau jan sumuk banget gembroblos aku. Aku wah ora omong karo kowe. Kandas lo
Montang-manting tanjena ngati-ati lho, Tru. Iya. Gano sing tabuhane ya sing apik tenan. Iya. Bisa dienggo sangu para lenggah kene padha iso wong presane wayang ki kondur ki terus iso ngomongke, "Wah, mombo ki grupe Pasena le nabuh apik tenan." Nah, ngono kuwi tegese meninggalkan kesan dan pesan. Iya, bener. Ngono lho, ora mung do waton nabuh. Aku wis kapusane. Kapusan apa? Wis ana seminggu iki lho njaluk kendang jaipong, tak turuti kok kendange ra malik-malik iki. Gek nggo urip ora. Ora. Kuwi dadak gawe ya, Gong. Wah, gawe kendang kok suwe banget ameng kayu dipeceli terus digawe bunder, terus templeki lulang, terus rampung kok. Lulange ling golek angel. Ora usah lulang sing angel-angel. Tembeli cilik-cilik golek ning bong supit. Dadi jerengi karo iso persegitiga. Persegitiga. Iya. Ayo deh. Kang masira doh wong Banci bagus. Bagus. Sapa-sapa rek iki? Tembang-tembang sithik rada lali. Iya, wis sarana golek dhuwit e. Lali. Ha iya, ya ora kena. Ayo gentenan. Sapa dilukir terus? Ya. Mau bar sapa jenenge nomor 1 mau Elisase sadurunge Tatin. Ya. Saiki Tatin sik. Oh ya. Ayo cerot. Cerat. Ayo sakarepku lek ku nyeluk kowe aku nek nyeluk kowe sakarepku samengane lambeku kok. Bagor brand. Saya lagi. Iya. Kowe ngedep sambel tok kuwi mangan semanu sambel tok. Sambel biar melek. Hah? Ben melek. Arep melek sewengi nunulke nggon mripat melek terus. Ya aja kaya sambel kok nulke nggon mripat Bagong jan. Bagong iki jan nyebai yo, Bagong. Hah? Bagong. Ayo wis ben nyebai. Ya. Nembang apa kowe arep? Lah napa nggih? Terserah. Klasik kena, modern kena. Barat kena. Boleh. Yo. Barat ki lagu Banjarnegara. Barat Wonosobo. Ya lagune apa? Matke terus lagune apa? Pencet lho kowe ngono matke terus. Ra. Agak wis gak omong. Lingsir wengi. Wah iya. Apa kok mantuk-mantuk? Lingsir wengi Aku apik. mboten kok aku nih lingsir wengi kok jenengan mantuk-mantuk. Kesetrum e. Aku gampang kesetrum. Oh, ada. Aku gampang kesetrum aku apa-apa ana wedok mlaku mandut-mandune aku ya kesetrum ae. Ana sing lagi anu iki. Yo.
Gewis, kadang refleks kok. Langsung ya. Bawa rumangsane. Saya karasa ndri. Sing endi? Sakarmu. Ya. Hah? Lisa request pemilu jare. Lisa. Heeh, aku anu efek. Fact. Fak piye to? Fakmu. Fak. Ayo Bagong nek ora kleru ya udu Bagong. Fakmu. Heeh. Gunung udu. Pak gunung wae lho. Bajing loncat. Heeh. Tak tuh. Iki. Hediah. Ayo kok dirungokke malah. Oh, sembrono. Ganggu lho senengan. Ora ganggu wong iki kene iki ngrungokke tenan aku iki anggere muni tak turuti. Iki jim setan priprayangan iber-iberan walang-walang bengi do mecep lakep kabeh. Oh, ngrungokke tatin. Iya, waduh akeh. Tak tunggu. Ora melu jalur siji. Seliramu. Amit. Rawo. Tembange isine apa iku? Nunggu dayah. Pemilu jare. Nunggu dayah nak aku bareng wis nganggo bathik bol wong niliki rekening listrik. Tukang milih kompo. Coba bingung, Jo. Heeh. Tangis kang keba penantang. Ya. Tangis kang keba Ngapain? Bagi wong nyindan kok ngomong ke? Lah kan mesti ngece lho. Ngece apa? Angger tak pilih yuk pemilihan umum. Ayo duet aku piye ini Rene. Jangan mental tempe dong. Waduh. Mental tahu. Senengane ngece ora ajar ya. Tak pilih donya akhirat ayo digongke.
Apa? Kok do ngecet ta? Ora kok. Lah iki muni amin lho. Ayo Jrek. Wong donga. Kuwi nek wis terakhir amin ki mesti ngene. Ana penabuhe ngamini kok malah nesu. Ora lho, lah liyane ora ngono kok ngene nek dadi. Aku justru menghayati dhewe. Aku rek dadi arek guyu lho. Ambek guyu. Mengguyu ora gelem. Ha iya. Bunge ya meneng-meneng lucu ya. Heeh. Kok ngene dhewe. Lingsir wengi, monggo dipun dadosaken. Totet, totet. Ya. Totet-totet apa kok? Ayo. Tak dung tak denda. Nani. Kudu kuwi. Oh, manut kanca penabuh aku ora ngapal balungane. Oh iya. Durung tak titili. Iya wis. Monggo. Yeah.
nek jogetan apa kendangan ngene iki jogetane rak yo jatil. Ning jatil piye? Ayo, tong tong tong. Iki ya sing ngene. Entak dlang. Terus? Aku kan prakteknya yo trek kaya wong edan. Ya ora jenenge nyontoni lho. Ayo nganggo wayang we. Nah. Tong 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 tok tok tak dlang. Ngono kuwi dadi ora ming Lah aku bingung lho. Ah ya ora tau sinau kuwi ora. Entang-entang terus ya kendang. Lah nek turu ora ngorok. Hubungane apa karo joget? Ya ora apa-apa turu ngorok. Kuwi kira ngorok ya. Lah apa? Nyanyi. Nyanyi lagune ra cedha ora. Ngorok kok isor. Ayo guys diteruske. Piye arep ngomong apa? Ora apa-apa. Tas itu. Ora. Nana nani. Wah aku kendel wae ora tiba nganune ya ora masalah. Iya, Ediana bualungan kok do nekat-nekat. Gumun aku. Nani. Lah, ora pas. Heeh, iki ya wis ben ta apa-apa. Wong do ora ngerti kok. Nggih, kok sesuk ra ya pas dhewe ta? Nggih. Apa kuwi? Wah, modiar ora iki. Menika saking kakekipun Mbah Mas Wildan Satrio Yabimanyu. Oh iya, susulan supados Mbak Datin gantos klambi lurik. Lho. Maksudnya oh, nyuwun tembang klambi lurik minangka malam terakhir. Oh iya. Lho iki klambi lurik apa malam terakhir? Ada terus? Iya, dikenake karo Mbah Mas Wildan kuwi. Nek malam terakhir sih, malam ini malam terakhir bagi kita untuk menyurahkan rasa rindu di dada. Iso apa gamelan? Iso. Awang nglingsir wengi wae iso kok. Pokoke angger kendel wae. Yakin. Paton yakin wae. Iya. Nino. Kudu tiba 5 kok tiba 1 wis ben apa-apa. Terus. Enak mangga. Iya esuk iki ngono. Lah ya ngene iki garapane aku ora krungu kok. Aku ora ngerti. Oh, garapane ngene. Denang nani Apa-apa apik ya? Iya. Kompak warga laras e. Iya. Iya. Jasa jose. Iya. Pamundutan ya kuwi ana sing nyuwun anu mbae Mas Wildan. Cita mesti iso klambi lurik. Ah, saged. Aku ya iso. Oh, Aku ya iso. Ya wis kowe wae. Ora iso. Ora iso. Oh, tak ajar kowe nek wani tenguk. Wis kowe wae Tin, wis ya. Tenguk ya ora apa-apa ning klambi lurik. Ya. Ya. Enggak, Pak. Ayo. Klambi lurik wong wewe klambi yo werna kaya ngono wae awake tempet cotot kok arep klambi lurik. Buka catatan nggih. Ya entuk ora apa-apa. Edan wis belajar iki nandhake nek wis belajar. Lah iya wis mlebu kejar paket bis. Belajar tembang kok kejar paket kuwi. Ayo. Ya kemana benasih? Ya. Nah modele. Ya modele klambi lurik. Ya. Kemana? Ya. Ora nganggo kuwi. Ora nganggo ayo. Biasane sok nganggo. Kowe ora nganggo? Ora. Ya. Klambi lurik.
Prayojan. Oh, nek cara Banyumas ya iso. Iso. Kene klambi lure lira lirik ya. Anggere Banyumas kok ditambahi ya. Ya mesti ana sing kurang ya, Tru. Ha iya. Klambi lure iki nek ora orisa wis ora. Ya jos kulinane klambi lurik. Heeh, lagi meteng iki. Heeh. Ya sesuk nek rampung kon nembang klambi lurik. Rampung ling apa? Rampung le meteng iki lho. Wis meteng tuwa iki sinden kono sing meteng tuwa iki. Heeh. Oh, jan nunggu wong lair iki edanan wis asan terus wis. Nunggu lair. Grumbyang glodak kuntung klinting ngono ta. Aku garang nek rombongan dagelan kok bedhek-bedhekan ngono iki. Ya men ora. Ya nembang oleh. Ora apa-apa kowe bebas nembang. Pelok barang ya, Tru? Ya. Kukur gunung, gugur gunung. Vulkanis saka Bonang, sindene ora diponto-ponto maju siji-siji ning bareng alias tur. Apa, Gong? Tur. Iki nek ora iso ngarani iki aja sok ngarani. Sing jeneng tur ki plesir. Ayo. Lho. Muni bareng ki apa? Tur. Nek plesir kur. Coba kuwi diwalik. Apane? Ayo kuwi mau tegese nek kur ki muni bareng, nek tur ki plesir bareng-bareng. Kuwi padha le bareng kok. Ha iya. Ya wis sak karepmu sak omonganmu tur ya kena. Tur. Heeh. Elole cemlang nang ning wana iki mesti kompak iki. Ha iya. Tabuhane rampak. Heeh. Penabuh ki nek nabuh gur gunung karo merem kok. Ha iya. Nong nong. Aduh. Melek terusan. Heeh. Yo, mangga.
joget ta, Truk? Ya. Ayo. Iya. Ayo ta? Iya. Oh. Celeng. Ayo. Kanca. Tembang lu apa itu? Ora ana tembang suwa kok nganggo wong teng brengok kaya ngoyak maling. Heeh. Noni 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 noni. Kuwi arep suwuk ya apa kuwi? Sing bener ngene lho. Nang ning nang ning nono ning ning nong ning no ning ning nong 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 ning no ning no no ning ning no ning no ning ning na na. Oh se. Ngono. Ayo isara. Ning nong ning nong nong ning ning nong ning nong ning nong nong ning nong. Kuwi mung mubeng wae, Gong. Long li long li long long li li long li long li li long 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 li long li long li li long li long li long. Ngono kuwi. Terus nek direp tak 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 trang. Waduh, edian. Petro pinter arek kon ngendang. Ya ono yuta e. Ah iya. Mula kendangane apik ya, Kudet. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene. Kene lho gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal tak balekke iki ayo kanca ya kowe nengen ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontol paris olopes kontol paris olopes kontol paris olopes kontol paris nek kowe karo aku templek dasare wong seni, wong budaya. Ning ana lho anake Semar sing jane asline kayane seni, ning petuk blas ora iso nembang. Nek kon ngarani iso, nek kon nembang ora iso. Mana? Ini orang hutannya. Ngawur gareng ora. Iso ora, Gong? Kono do maju gareng ndak ketendang. Lho. Aming nembang kok ketendang ora. Ana nembang karo ungkang-ungkang. Ya. Iso gugur gunung mau. Iso. Coba. Ayo. Mbah. Kanca ngayahi karyaning praja kere. Kene. Ora kere. Hah? Kene. Kene. Gugur gunung. Gugur gunung bareng-bareng. Ora. Gugur gunung tandang gawe. Tandang gawe. Sayur-sayur mayur. Sayuk-sayuk rukun, sayur nggo nablek raime iki wae. Ora emosi to, Rek. Ora iso iki dikandhani aja diganggu emosi. Sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lima lan lila. Kok lima? Lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat. Seneng aku nek kowe iso nembang.
diulang-ulangake mesti enggal dadine rampunge padha wae. Ya ning cakepane rampunge. Rampunge ulutis, ulubis. Kok ulutis ora? Ulubis kondol baris, ulubis kondol baris, ulubis kondol baris, ulubis kondol baris. Tibane dhuwur. Ora geyuk. Ya wis sakarepmu. Iki mengkari 5 menit kira-kira ditembangke apa? 5 menit karo nembang apa? Terus engko seba sak jam ngrampungi lakon, rampung setengah 5. Oh iya. Dina kliwat karo tengah jam ya halangan. Kliwat kok karo tengah jam ora. Ayo gek ceket-ceket arep ngaturke apa, Truk? Kowe 5 menit arep ngaturke apa? Bagong kuwi kira-kira ngaturke apa Gong sing kira-kira gumyak? Hah? Sing kira-kira gumyak. Saya tak pikire pelok barang ta iki? Ya. Malah watuk. Pangpung terus. Oh iya, pangpung, pangpung. Pangpung ketimbang naruna. Ya. Wetangan lagi gemari yang gigit jari. Yo. Ora iso rasa sok nembang. Aku iki saiki lagi apal. Lurus kono, belok kono, lurus wae. Waduh. Kuwi lho. Karto sapi medhot janji. Karto sapi ora. Karto sapi medhot janji ngopo ora? Matu kono, belok kiri, lurus wae. Kartonya no medhot janji, karto marmo ora bayar. Padha wae. Tenan pokoke ya Gong. Seneng aku karo ngono sini apa? Pantai Layar. Waduh, aku jan lagi cinta. Tulung tukokno. Lagu gandul kok mempeng. Nek rada ki rasa sok nembang. Krungumu apa? Aku meng sok tanah kancaku jajan aku langsung suka doan. Tulung tukokno. Tukokno aku selencer wae. Wow, nembung rokok kok dadak kanggo Pantai Layar. Iki tulung sawangen. Oh, aku tulung tukokno ya. Ora dong ora. Nek ora ya pamer bojo. Weh. Nek ra sida ning bojoku elek terus. Ayo tak pamerke ngundak malah mirang-mirangke. Ha iya. Ya, iki mawa jenenge pangpung, pangpung ketipung narundeng. Ya, dibukani saka apa? Amanut. Kendang, Gong. Kendang bempo ketipung. Loro tak tang tung tak tang tung tak tang tung tak tang tung tak tung tak. No. Kuwi modernisasi desa. Wis. Aku nek nembang karo wong goblok ki mangkel malah wis. Ya ora sok mancing, aku nek dipancing mbukani. Oh iya. Monggo, yuk.
Apalane? Nek lagune aku apal, ning cakepane aku ora pati apal. Pangpung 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 ketipung narunung rebana. Hah? Rebab almarhum. Rebab almarhum. Rebab almarhum. Terus tari temali anggiring. Tali cokat rambelan ganti makarti. Wiwena uring watu manding nyata dadi srana iki nyopiring. Ya anarkis kowe. Ora dong senengane ngajari ora. Ndur ngaru ngeplak barang. Terus? Yo Venice yo. Venice. Wis yo. Sowan ning negara Kasatriyan Madukara. Heeh. Aku gumun kok Ndara Janaka kok peputra kok nyerengengeh kaya buta ya ngene ya, Gong. Wah, jan wis aku sing teka roke iki anggere momong njaluk gemak dimplok. Anggere momong njaluk kuthuk dimplok. Iki gegeten tak tukokke biawak. Muntah-muntah. Ha iya, wah, teka rek momong anake Ndara Janaka buta panganane daging terus. Iya. Janing yaning talaga kadilangit mau dadak jane yaning sono iso tuluk jare yaning apa-apa dijane yaning patenem barang ya jan gundule atos ora men rada cepet le mlaku nek nganggo ngene iki alun-alun ya serpek oh ya ngono karepmu tak golek-golek kok ora kecekel-cekel tak ndeg wae ha iya yo menyang yo leng-lengeng dia mangu Oh,